Sego goreng nggih, mau aku dine sate ya. Kula nyuwun, Pak. Mboten Pak, ngoten niku tegese kula bersyukur dan tidak memilih-milih makanan. Ngoten lho, Pak. Syukur apa? Drembo kuwi ya syukur ora. Wontene niku nggih disyukuri dimaang ngoten lho, Pak Mas. Ya sehat, tegese yen mangan apa-apa kuwi doyan tegese awake sehat ya, Nong. Nah, niku. Ya. Nggih. Ya, tembang kok. Nah, nggih niku. Nggih. Apik suarane ringik-ringik alus. Swara kaya ngono sing mari ngentek-entekne bengkok ngono kuwi. Ha iya. Iya, Nduk. Malah ngelokne penonton pekok malah ora. Ngobleng lho. Mula konsentrasi penuh sing dipikir aja bakso ae ora. Amung ati sokok. Ayo. Walah alah. Soale baksone mau dereng telas ya, Pak. Iya iya ora. Ayo. Suarane saiki wis dadi tenan. Biyen awal-awal ning Solo ning SMKI ini suarane sik ngliyor-ngliyor. Numpang-numpang. Ha iya. Bareng saiki kulino tanggapan kerep pentas ya wis pleng karo gamelan, dasare ya halus tenan. Bocahe ya ayu pisan. Walah tenan. Ora nek sing guwak kok. Ha iya. Yo. Wilujeng Niskala, jos tenan. Bacute langgam jenang gula, enak. Mun jeneng kok jenang gula ngoten. Jenang. Kupingmu kuwi sing bosok, aku muni jenang ora kaya. Jenang kok ora. Ayo. Ya Nduk, Nang. Ya. Sing kok pikir ya apa tak tuthuk ndasmu ora. Mboten, Pak. Ya Allah Gusti Allah. Iki lho
lho, Pak. Dan niku kudu duwe adek-adek aja melu sapa-sapa. Ngono. Kula mawi Sing nyuwun tetek. tulung. Ayo. Pak, kula nyuwun tulung kula mboten. Lah kok iso mak klebu goleki jenang. Ngawur. Ayo. Ayo sinden suwi do kocluk-kocluk kabeh saiki. Ayo. Ah wis berat iki ora. Ya nang konsentrasi penuh aja mikir bakso ae ora. Yo. Monggo kagem Mas Aditya lan Mbak Nurul. Bahagia selamanya. Alhamdulillah. Matur nuwun, Nduk, Winong. Ya, wis diaturake mau khusus kanggo mempelai berdua Mas Aditya karo Mbak Nurul. Muga-muga kena kanggo jampi sayah lan panglipuring penggalih. Lan aku marem banget, Nduk, noleh ngiwa iki ana ibu-ibu ingkang kepareng rawuh tur ngajak mbuh putrane apa putune iki cah loro ganteng-ganteng ning kiwa kotak. Iya, Iki ngoten niku Bu ingkang leres supados mboten kepaten nobor kelangan lacak men generasi muda bocah-bocah iki tetep ngerti karo wayang mangjak mirsani wayang ngeten iki leres. Iya apa? Ngono kuwi mergo yen ora sing dunung-dunungke sing sepuh, sing nganti, sing menehi conto ki sing sepuh engko ndak bocah-bocah ndak ra ngerti wayang. Iya apa? Kaya ngono kuwi. Saya yen jaman saiki nduk ora kutha ora desa, angger bocah kuwi sekolah utawa ana pawiyatan mesti nggunakake basa Indonesia. Iya, ning omah kuwi uga nggunakake basa Indonesia. Basa Indonesia ki apik, kuwi becik, ning kudu empan papan. Kamu menjadi orang Indonesia memang harus ning aja lali karo jati dirine awake dhewe iki dadi wong Jawa, urip ning Jawa, ngancik bumi Jawa, mangan ngombe lemahe wong Jawa. Iya.
Dadi yen ning pawiyatan ning sekolahan basa Indonesia monggo, nek yen ning dalem yen iso yen pancen wong Jawa gunakno basa Jawa, anak putumu jakan komunikasi nganggo basa Jawa. Men basa Jawa ora ilang, Nduk. Iya apa? Kaya ngono kuwi. Iya. Sok-soki jane omahe desa ngono kuwi nggunakake basa Indonesia. Malih bocah iki ora ngerti basa Jawa. Wis to, mboten sah mangajari basa Indonesia. Waton bocah niku sekolah mesti mangke iso basa Indonesia. Jawane aja ditinggal, jati dirine aja nganti ilang. Oh ngono ya. Ngono kuwi. Conto sing apik salah satunya ya kaya bocah dijak nonton wayang ngene. Engko sak kuwate yen pancen sesuk sekolah ya mengko kondur utawa sore dijak bubuk dhisik ana dalem, engko tengah wengi jam 2 jam 3 digugah dijak nonton wayang. Men ngerti karo budaya, ngerti karo basa Jawa. Ngono kuwi ya, Mak. Ngono kuwi. Iya, Mak, iya matur nuwun. Nah, iki kejaba awake dhewe iki didhawuhi karo Pak Mariono supaya sowan komplit gamelan wayang karo kru penabuh Waranggana. Iya. Uga ana bintang tamune ya, Mak. Iki bintang tamu sing lagi viral, sing ditresnani karo sing sepuh ya tresna, sing nom-nom ya tresna. Siapapun dalangnya yang penting ada Elisanya. Lah kuwi. Iya ta. Mbak Elisa ora karo Salaso. Ning apike Mbak Elisa ki ora lali karo sumbere. Panjenengane nyinden kaya ngono iki salah satu inspirasine ora ana liya kejaba Ibu Sukesi Rahayu. Ya, cengkok-cengkoke ya waton gelem jujur ya nyonto Bu Kesi. Tur dheweke iki ya dalang saben ning mobil ngono kuwi nggih ngisi kekosongan sing disetel ya videone awake dhewe lakon Abimanyu Ranjab. Lho kaya ngono kuwi. Oh iya, Le tresno karo kowe nganti kaya ngono. Dek ngidola karo aku mula sing diseteli rekamanku. Upama aku rung kelakon dirabi Bu Kesi, karepe dheke njaluk tak rabi kuwi. Lambe mok kepruk boton dasmu ora. Guyon. Wah ya. Yo, men saya regeng, men saya gayeng, Mbak Elisa men jumeneng. Ya, ora apa-apa. Dikurmati nganggo apa? Pangpung meneh. Ayo pelok barang meneh. Ya. Mbak Elisa Orcarus Alaso. Oke, dados. Oh. Sugeng dalu Mbak Elisa Orcarus Alaso. Ngaturaken sugeng dalu selamat malam wilujeng sedaya mawon ingkang sampun rawuh hangebaki nggih menika lataripun Bapak Mario.
Kurang no. Hah? Pak Mariono. Pak Mario. Itu kan bahasa kerennya jupuk ngarepe Mario. Dawane Mariono. Heeh. Kuwi donga lho kuwi jenenge Pak Mariono kuwi. Donga. Mari, Donga apa? mari tegese sehat. No ki padang. Mergo panjenengane sehat mura padang penggalihe iso gawe senenge para warga masyarakat Nglames kanthi wayangan bengi iki lho. Amin amin amin. Ngono. Aku nek dadi anake Pak Mariono ngono aku seneng. Bendino mak arep tak aku bilangnya Romo gitu. Rama piye? Romo Yono. Mergo Pak Mariono Rama Iya Yono. kan Romo Yono. Nggih kula nderek Mangayu Bagya, nderek bingah anggenipun Bapak Mariono menika kagungan damel. Kagungan damel. Uru kok iso kleru damel iki piye ora? Ya kan kagungan gawe gitu ya, kagungan gawe. Sing damel. bener ki kagungan kersa. Kerso. Kerso itu apa? Karep. Kagungan karep. Lah wong wis kelakon kok. Kan wis ora karep meneh, wis kelakon. Iya Pak Mariono karo Bu Siti ra karep ning mantene lak ya karep. Ora. Oh, karep apa ayo? Ya, pokoke dolanan lato-lato. Nggih. Menika Mas Aditya ya. Aditya. Kalian Mbak Nurul betul? Betul. Nggih. Pokoknya kula nggih gandeng kula nggih dereng kagungan garwa. Dadi ya nek arep nuturi ya ra wangun. Mbok aku paling ya luwih tuwa tapi nek ngasih tahu ya wong aku belum pernah menikah gitu. Jadi isone ndek donga. Tak dongakno wae. Sik to, sampean iki lak nun sewu sugih wis, laris wis, kuliah ya wis dhuwur, wonge ya ayu ya kondang. Kok randang rabi ora eman-eman to? Eman apa? Loh lek nganti engko terus suwi-suwi malah saya semrawut terus piye jajal ngono kuwi? Yang saya merawut apanya? Pikirane. Oh, iso ngelari iso ngulur ayo jagung bakarane. Pikirane. Pikirane saya merawut, aku enggak saya merawut. Yen sampeyan iki duwe pasangan, duwe bojo, yen ana masalah dirampungi wong loro, dirembuk wong loro, men pikirane ora semrawut carane ngono kuwi. Loh, itu kan cara pikir lama lah. Aku setiap orang itu punya jalan hidupnya masing-masing. Nek dilalah wong tuane iso support anaknya menikah kayak Bapak Mariono gitu, bisa mensupport anaknya melakukan pernikahan, iso sak donone, sak dongane apa-apane iso dipinangkani, iso dicukupke, dilalah diberkahi, anune tamune yo akeh, nah wis iso kelakon. Nek kayak aku kan mandiri, dadi pernikahan itu bukan sesuatu hal yang sepele dan gampang langsung dilakukan begitu saja. Harus dipersiapkan matang sebaik-baiknya. Iya, lek Pak Mariono ning putra ana supporte. Iya. Nggih putrane to? Iya. Sampeyan kuwi ora perlu disepot wong tuane, sampean iso gawe support dhewe. Opor bebek cukup awake dhewek. Mongko umur ya wis pira sampean meh 30 lak ya kudune ndang rabi. Wis, udah 3 dosa. Wis 30. Lah ya ora ndang rabi-rabi ngenteni sapa? Aja-aja ngenteni aku kowe. Kok sek ora GR banget sih. Ora GR aku takon ngono lho, ora. Ora saiki aku nek arep kuliah ya kuliah S3 kuwi 80 juta. Wis pira entek 80 juta lumayan to nggo kuliah. Wah, Durung enteng. nek wong wedok aku ya pengen piye carane ben duwe papan, duwe omah gitu. Ya. Kan yo dicepake dulu segala halnya. Jadi orang duwe dalane masing-masing. Oh iya. Gitu. Nek aku soalnya ya ora pengen misale wis ndek bojo njok mung ning gubuk ya ora asik no. Ah iya, Kan tetap dipersiapkan sebaik-baik mungkin. Ya, tegese iki bisa opor bebek cukup awake dhewek, ora ngrepoti karo wong tuwa. Nah, Apik itu ngono maksud kuwi. aku. Ning nadyan kaya ngapa lan kepiye sampean lak juga nadyan rong nglakoni lak sampean wis nyawang, wis Ya. neliti, wis ngematke. Udah. Ngapa to wong omah-omah? Oh, Ya. sebab musababe wong omah-omah kok iso rukun iki bake kuncine iki, kok iso bubrah iki bake sebabe iki lak ya ngerti. Ya. Kira-kira piye pendapatmu? Kok pendapatan sih? Pendapatmu maksudnya? Nah aku ya kuncine wong omah-omah apa bedane wong bojo jodoh. Nah aku milih sing jodoh. Nek mung bojo tok enggak tahu kelanggengane. Nek iso ya bar duwe bojo iki bojone kuwi dadi jodone sak lawase. Makane aku sing tak goleki utama jodoh. Bojone engko sithik lah di carry rapopo. Nek wis ketemu jodone tenan lagi tak mantep-mantepke tak dadekke bojone. Ngono lho, Pak. Apik. Bener ah? Ning ora enek niat to pengen rabi karo wong lanang sing duwe bojo ora enek niat ya. Wong lanang sing duwe bojo, rabi karo wong lanang sing duwe bojo. Lah kowe entuk apa njokan? Heh?
Entuk apa aku nek? Entuk turan lato-lato. Ya enggak lah, aku Iya. seneng sik wong lanang ya siji wae. Sing duwe bojo ya ben dadi duweke itu aja satu untuk selamanya. Kuwi Bagus. prinsipku no. Lah Pak Cahyo apa ora ngono, Pak? Oh, padha lah aku kuwi. Yalah. Satu untuk selamanya. Tenane. Sekali Bu Kesi, seterusnya tetap Bu Kesi. Ngono kok Birgita disayang. Ngono kok Nak, padha karo sampean karo aku. Sampean tak anggap kaya anakku. Umurku 42, sampean 30. Sampean padha karo anakku. Upamane aku arep ngambung karo ngrangkul sampean, enggak enek dosane wong karo anak, ya toh? Wangun apa Bu dadi anake kula? Mboten no. Lah wangune apa Wangune terusan? napa, Bu? Ade. Oh iya. Iya mosok 12 tahun kaceke Bu nganu anak ya kado anu. Iya. Kecedakan deng, kecedakan. Kecedakan. Deh, sing baku kula nderek remen seneng menika sakit, nah. Remen gitu ya. Yo, anggenipun sampun daup menika Mas Aditya kali Mbak Nurul. Mugi-mugi langgeng anggenipun Debrayan kadya min lan min tuno. Ora min. Apa? Mimi lan Mintuno. Aku kesprona-sprene golek kewane ra ketemu-ketemu kok. Itu Saiki kewan angel apa? golekane kuwi iwak jane sing ngalor ngidul terus Hah? ngetutne ngono kuwi lho jane iki. Oh, itu hewan apa? Ikan. Ikan. Oh, ikan. Mm-mm. Tapi yang ini ngetutke skomburi. Iya, Kok aku ngetut-ngetut. buka Google itu serangga ya? Serangga piye? Iya, kayak macam kepik gitu tapi di pantai gitu loh. Jadi Oh. mereka tuh nggak bisa terpisahkan gitu kayak beetle box gitu pokoknya kayak kepik tapi depan belakang. Kepek. Kepik ya. Kepek, ora kepik. Ya. Iya, itu. Ya nggak tahu lah Mimi Mintuno apa. Yang jelas itu kalau orang Jawa kalau ndongain kayak gitu ya. Ya, Aku ya bener. ndongain gitu aja, langgeng orang mung dumugen keken-keken nenen-nenen tapi Sik. salawase Hoi. laminipun. Kaken-kaken ninen-ninen. Yo. Ya, itu Kuwi saka maksudku. kata dasar kaki karo nini dadi kaken-kaken ninen-ninen. Pancen basa Jawa ki angel. Beda sithik artine wis beda. Mula sing teliti sing permati le ngucapke mergo artine beda nadyanto mung sithik. Oh, gitu. Dawah karo dawuh ki wis beda. Wayah karo wayuh ya wis beda. Wayah. Pejah karo mati ya beda. Pejah sama apa? Karo mati. Oh tadi Lek habis pejah ki wayang krama, lek pejah ki krama, lek mati ki ngoko lho. Oh ngono gitu kuwi. lah. Mm. Bar au kok njuk dadi beda. Wis to aja kok protes, pokoke ngono kuwi ngono. Ya, nggih menika ngaturaken Nggih. kilelagon, ngaturaken pangelipur, Nggih. katur sedaya ingkang sampun rawuh nyengkuyung acara dalu menika. Nggih Mbak Elisa. Lah malah menika wonten pamundhut. Napa? Nah, mbok menawi jenengan kersa ngrumiyenaken. Apa? Pak Dalang nyuwun gending ninggal katresnan dipun garap Samboyo ingkang nembang Mbak Elisa. Nggih. Kagem dulur Bapak Ibu Tani Kelurahan Nglames Madiun. Saking Pak Bud Buruh Macul Nglames matur nuwun. Pak sinten? Pak Bud. Bud. Pak Bud. Nggih. Once dari Ngelames ya. Siap mengke kula pinangkani. Nggih. Saya juga ada titipan dari tadi pagi dari Sobat Ngebiar Indonesia. Apa, Mbak? Minta langgam Ali-Ali. Udah lama Mbak Elisa nggak duet sama Bu Kesi. Ayo buktikan sama netizen kalau Mbak Elisa dan Bu Kesi itu akur. Wah, iya. Tuh. Siap, lek ngono tak dhisikne, tak Makanya dhisikne. gitu. Ayo. Pikirannya Kesi, ya. musuhan. Ayo. Padahal aku plek lho karo Bu Kesi. Ayo plek genah no. Bu Kesi ayo turuno kuwi. Kuwi turutono apa kang dadi panjaluke adimu kuwi. Ayo, kaya apa? Iki ana to, Ibu ini nanti kita punya tugas juga. Soalnya ada saweran sebanyak 500 kita bagikan secara bebas tapi nanti kita ngasih pertanyaan. Oke, siap. siap Elisa. Yo gandeng neng Madiun yo panas-panas melaku Bu Kesi men mudhun saka dhuwur. Ya, yo.
Madiun Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Merdeka. Selamat malam ibuku tersayang, Ibu Sukesi Rahayu. Selamat malam Ya. adikku Elisa sayang. Loh, lihatlah netizen kami itu sangat bersahabat dan dekat ya Bu ya. Lagi iki enek maru rukun lagi iki. Oh, kok maru itu apa tuh? Hah? Maru itu Loh, apa? Maru itu kakak adik. Oh, kakak Ya. adik. Iya, aku emang maru sama Bu Kesi. Nah, amin. Kakak adik yang saling menyayangi dan mencintai itu nak maru. Oh iya, seneng aku. Belum tau sah dadi marune Bu Kesi? Belum, aku belum jadi marunya Bu Kesi. Bir kita arep dadi maru sisan ra. Dan sisan kita kakak adik kabeh. Bir kita marune Pak Prapto. Jadi begini. Nah, Jadi begini. begitu. Dalam agama Islam itu, Elisa, Iya, Bu. yang namanya poligami itu memang diperbolehkan, Sa. Oh gitu. Iya. Bu Kesi. Tapi Bu Kesi. dalam Pak Dalang. Sip. Ayo. Kok dhisik. Tapi loh ya. Tapi Yen bojo lanang kuwi mau siji mampu memberikan nafkah secara lahir dan batin ning secara adil Sa. oh Ngono. gitu. Sing ping pindho istri yang tua kudu merestui lahir batin. Oh. Upama Pak Cahya kuwi ya upama Bu Kesi lho ya. Oke. Pak Cahya kuwi tak ikhlasi poligami upama lho iki. Upama Iki ta, wong Bu? upama. Iya. Ning dheweke apa kuat ngayahi wong wedok ayune kaya awakmu ya remuk. Yo. Upama lho, Pak. Lah iya, aku yo kuat, Pak? aku omong upama. Upama ngono tetep iso ngayahi. Aku prayo golek obat. Masalahnya bukan cuman itu kan aku ya sekolah barang upama kayak gitu apa ya kuat mau 80 yuta paling Nah. ora. Ngopo dolne gamelan opo piye kowe iki? Lho, Saya aja. nyatet ya, Bu, ya. Gamelan ijo, oh jangan. Iki mas kawin nalika sampean ngerabi karo aku. Biyen nalika sampean dadi bojoku urung duwe apa-apa lho, Pak. Duwe wae mung lato-lato ning Ih, Bener, Ya, Bu, ya, betul. Bu. iki Bu. gamelan jimat nyuwun sewu niki gamelan jimat lek Heeh. maringi Mbah Sukrono Suwondo Heeh. nalika Mas Cahya nglamar kula Bapak Ibu. Ya. ngono arep didol. Bener. Heeh. Aku mbiyen rabi ora modal apa-apa. Modal kuwi mung gedange mrotoli bosok pisan ora. Ning nyuwun sewu Pak Dalang. Siap. Gandeng dalu niki kan hajatanipun ngunduh manten. Nggih. Nggih to, ingkang dipun mantenaken nggih menika Mas Aditya melawan Mbak Kaya Nurul. tinju. Mbak Nurul. Lawan to, Bu. Mbak Nurul kalih Mas Aditya jeng kula sukani tips-tips bagaimana menjadi pasangan yang bahagia. Nah, Kados tipsnya, kula Bu. kalih Pak Cahya Kuntadi, kula niku nyuwun sewu. Hmm. Kula rabi kalih Pak Cahya itu sudah 15 tahun, El. Weh, panjang ya Bu perjalanannya. Perjalanan kami yang sangat panjang itu ternyata ada satu yang namanya kunci kebahagiaan. Kuncinya apa, Bu? Miftahul Janah. Ya, kuwi ya. Miftahul Jannah, la ilaha illallah. Engko kuwi. Ngendikanipun para kiai, alim ulama, yen rumah tanggamu iku pengen bahagia, Ya. sejahtera, ekonomimu iku mapan, apa-apa sing mbok karepke kuwi kelakon nyuwun sewu. Mas Aditya, jenengan kedah ngeratokake utawa memuliakan istri panjenengan. Dadi bojo panjenengan Mbak Nurul niku jenengan mulyakaken setinggi-tingginya jenengan junjung derajatipun istri panjenengan. Oh, Contohnya ya, piye? bagus. Contohnya gimana, Seperti Bu? Pak Cahya Kuntadi sama saya El. Ya. Kalau di rumah itu Pak Cahya Kuntadi selalu menyayangiku El. Wah. Setiap Oh. kali aku mau mapan turu El. Iya. Tak sembah sik aku mbiyen. Arek Lampat bobo. dodok. Arek bobo ngono kae. Nggih. Bu Kesi. Sampean kesel gak? Panggleleng wong lanang-lanang dhewe ternyata nek di rumah tetep mijeti bojone Iya, to. wedi karo aku. Ora mau mijeti umbah-umbah bareng aku nang omah. Nggih. Nggih. Ya. Intinya itu, muliakanlah istrimu, niscaya rezeki dan kebahagiaan akan mendatangi keluargamu. Amin. Wah, Amin. resep yang bagus Amin. ini ya buat PR yang baru Terus. aja nikah. Nek resep sing pacaran dawa aku luwih ngerti. Piye sayang? Oh, Mbak duwe pacar bisa Mbak.
Piye Ora Mbak nek Elisa, rabi piye? aku ra dong. Nek pacaran dawa aku dong. Oke, niki lanjut aja Bu, kita ke langgam ali-ali sak bawane, nanti sambil kita bawa kita akan bagi-bagi ini. Siap, Siap. Elisa. Wis kono demen dhewe cah loro sing rukun. Ya, rukun, Aku no. mau nyawang bae. Ya. Iya. Karo mbayangke. Ya ora kok Bu Kesi. Sing dhisik sapa? Mbok enom apa mbok tuwek? Niki nderek dawuh Pak Dalang. Ya ben ra mutung mbok wek sik ya. Kok nganggo ben ramutung barang. Iya no dimulyakan no. Nah, kuwi. Ini idola saya, Bu. Oh nggih. Ngono niku Pak Lurah nggih rawuh. Pak Lurah Broto. Rawuh, Pak Broto Lurah, kalih Pak Broto asisten nggih. Pak Lurah penggemarmu. Oh, iki sembah nuwun, Pak Broto Wayut. Nggih. Ya Bu Kesi. Santen dulu. Jeneng kula kelali aja Kalau boleh tepuk tangan 10 pengen tak tepuk tangan Ibu jenengan luar biasa. Dari dulu sampai sekarang terus diidolakan dan panjenengan itu sebagai tokoh yang diidolakan masyarakat enggak pelit-pelit untuk membagikan ilmunya kepada anak-anak. Itu yang saya senang. Jadi generasi ke generasi bisa terus-menerus gentian. Nanti ada yang maju dan muncul. Luar biasa panjenengan Bu. Terima kasih Elisa. Isoku yo mau ngene Elisa. Ilmu itu memang sebisa mungkin harus bermanfaat untuk generasi. Isoku nglatih nyinden. Yo aku sak iso-isone yo nyinden sing apik. Syukur iso ditulat lan dicontoh karo generasi sak ngisorku. Ngono lho, Amin. Terus ya piyai loro ki padha virale, tenan. Lah Mbak Elisa viral di era milenial, Bu Kesi viral di era kolonial. Lah kolonial lho, Pak. Zaman penjajahan lho Pak Dalang. Lah iya, ora mau penjajahan tak jojo barang kowe. Lho, sampean ra ngerti kondange Bu Kesi Rahayu. Ngerti? Ora. Biyen nalika tahun 85 lho aku. Lah iki lho enek kasete lho iki lho. Oh iya. Enek piyai ngirimi aku. Ki dalang Pagelaran wayang kulit dengan cerita Anggodo Mbalilo. Dalang Ki Anom Surata bintang tamu Cak Dikin wiwit karo Kesi. Kesi. Oh. Masyaallah. Sik. Apa? Kuwi tahun 2008 ya. 1400. Kuwi ketoke aku mbiyen rong karo sampean iki, Pak. Urung. Aku ketoke kasih karo Ini mantan belum sing Jerman pacaran. lho. Oh, belum pacaran. Aku masih sama yang Jerman dulu. Oh, masih yang sama yang Jerman. Lambene ting celbung doan ora. Mergane nek wong ngirim kaset iki mau lho. Ah iya. Ora masalah. Niki sule kula Ayo Cahayu. Oh iya Bu. No, Mbak. Aja dianggap sepele. Oper Bu Kesi. Tanah sanggun deli Mbak Elisa, yo. Yen gawe lara
Bu Kesi. Ya. Ketoken Mas Cahya. Podo-podo one. Sekarang ini ada yang merah 1. Bu Kesi bisa buat pantun buat Pak Cahyo. Dapat 100 ini. Oke. Aku gawe pantun. Iya. Oke ya. Masa aku malah mbok sawer Enggak apa-apa, ini bebas dari Pak Listianto Sobat Ngebiar. Oke. Ayo Pak, awake berpantun ben untuk saweran kok Loh, Elisa. sing pantun iki sampean kok yo Pak lho. Sampean aku hanya pendengar. Ayo. Dari mana datangnya lintah? Cakep. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Iya, 100 dapat nggak Bu nih? Kasih nggak? Kok mboten? Kurang. Oh, gas lagi Bu. Up lagi Bu. Pak, aku dikek 100.000 kok sampean kok era ikhlas gitu Pak. Contohnya kayak gini contohnya. Neng Madiun tuku kerupuk. Mampir Solo tuku roti. Senadyan Bu Kesi sing paling matuk, neng Elisa sing sok nyolong ati. Nah, kayak gitu. Wes. Sa. Kowe aja mancing-mancing kaya ngono kuwi lho. Enggak Bu, ini cuma contoh pantun aja Bu. Ngono iki jarak Bu Kesi ngono kuwi. Iya. Marai awake dhewe tratapan ngono iki bisa. kan aku nggak menuju ke seseorang. Aku kan ngomong ke penonton nggih. Gitu. Ning ora aku kaya dadaku mak dedeg-dedeg ngono. Pak Cahyo berarti sing GR. Enggak Oh, ini ya. emang buat Bekasi. Ini khusus dari Pak. Ya, terima kasih. Iya, Pak 100.000. Listianto. Ya, iki engko bareng iki dibagi. Genten. Ngantian besok apa bakal bali. Hup, tunjukkan kekompakan kalian. Ayo bareng berdua. Oke. Ayo sing serasi. Ciro lu. Yen bali bejo Para penonton sedaya nyuwun tepuk tangan untuk Bu Kesi dan Elisa Warcaros luar biasa. Bisa kompak ngono lho. Dari pamane wong loro ning omahku mendah kaya apa aku. Oh, ngene lho tak jadwal. Engko Senin engko jatahe Bu Kesi, ya ta. Selasa Elisa, Rebo Bu Kesi, Kamis Elisa, terus bar kuwi Jumat Bu Kesi, Setu Elisa, Minggu nggih pijet. Kira minggu gonyane neh. ya Ali. Sa Elisa. Ya Bu. Awan kok kuwi kok. Asline iki lek bojoku ngono ki atiku ya rada senut-senut lho, Sa. Ya iyalah Bu, jelas lah Bu. Saiki dadi bojone dalang kondange pancen ning ati ki anu ya piye tratapan ngono lho. Yang bikin teratapan apa Bu? ngene lho, Sa. Harta tahta kuwi wis dhek wis ra nggumun. Ning lek ujian wanita kuwi sing paling abot godane dalang. Heeh. Adate lek dalang kan ya nyuwun sewu ya pancen ora kabeh. Iya. Mesti ning endi-endi kan duwe selir lah ngono. Oh iya Bu. Ntar ya nyawang sinden cetok ayu-ayu kayak gini, cantik-cantik, si enom-enom. Tapi itu gimana Bu menjaga hati biar tetap Gini, Sa. sabar. Aku sebagai istrinya dalang kuwi kudu duwe prinsip. Duwe Dalang prinsip. fit. Ya. Ning panggung kuwi bojoku kuwi milik umum. Oh gitu. Dadi wis tak liarke. Bebas. Bebas, senajan to mau aku ya ngerti. Nalika bojoku bar macak ganti ning kono to liwat kono enek ibu-ibu sing ngrewang ning pawon kuwi, bowokonge bojoku dicuwe oli diambu ki sengat-sengat sa. Ya dalange ganteng tenan lho ning kono kene. Iya. Ya aku ikhlas wae. Senadyan to ning kene dicewoli wis diambungi penting mulih utuh botole. Kowe tak kandhani Bu Kesi asli ning ngene lho Bu Kesi. Dalem. Sampe lak kandha harta tahta wanita, harta Nggih. tahta aku ora nggumun.
wanita pun aku juga tidak nggumun. Saged. Wong wedok model piye kaya Winong ayune kaya ngene ora nggumun. Kaya Mbak Tutik sing kaya Gisel aku ora nggumun. Kaya Birgita kaya Diajeng kaya aku ora nggumun. Sama sekali aku ora nggumun. Lek karo Elisa ki mbuh. Wah. Yang ketoke Bapak Ibu, ajeng nyuwun presa jenengan aku. Apa? Ning ketoke niki menurut kacamata jenengan, menurut feeling jenengan. Ketoke apa bojoku karo Elisa nek rasa ya? Sapa sing Banget banget ya. Paling banget dhewe sapa? Kayak 50 lho. Iki Bu anter dhewe. Rene Bu ngeset Bu. Alasane apa Bu? Alasane Bu? Ayo ngecek. Iki sajake Bu anter dhewe. Ayo. Arep tak takoni kok ajake percaya dan semangat iki tak takoni iki. Masane. Kok Bu ngaten to? Bu, asmane sinten Bu? Purwati. Nah, wau lek kula nyuwun presa to kalih masyarakat. Ketoke bojo kula niki lek kalih Elisa ketoke kok semangat, enek rasa ngono lho. Jenengan sing paling banter dhewe. Nggih pancene. Jenengan dari kacamata napa? Feelinge jenengan pripun kok iso ngarani ketoke bojoku seneng karo Elisa? Jawab Bu, tak sangoni 100. Dari omongnya Pak Kun Cahyo. Pak Kun Cahyo. Ngendikane Pak Kun Cahyo pripun? Kula senes Kun Kelihatan Cahyo ada Bu. cash mystery ya, Bu. Kelihatannya Bu Purwati. Kula jeneng kula senes Kun Cahyo. Kun fayakun. Cahya kun tadi, Bu. Nggih. Pripun manut atur kula pripun Bu Pur? ketinggalannya dekat gitu loh. Tapi nek jenengan milih sinten, Bu? Dilalah nek misalnya kayak gini jenengan dukung ke Pak Cahyo Bu Kesi napa Pak Cahyo kalih kula, Bu? Dua-duanya. Lah. Bu, Badalah. stop Bu. Bos. Stop. Lo dongane jenengan putrane soleh solekah Bu. Di luar Fikri, di luar Nurul. Wes sik. Biasa. Iki Pak, iki sing luar biasa ning kene iki. Kenapa? Bu niki Bu sinten wau suli kah? Purwati. Purwati. Suriah dibom malah. Nah, nyuwun sewu Bapak Ibu. Nyuwun sewu lah iki jujur tenan iki. Piye? Bu Purwati iki nyuwun sewu, jujur tenan iki, Sa. Nggih. Ini adalah kata-kata jujur dari seorang ibu. Nggih. Berarti penjenengan Ibu Purwati mau seandainya suaminya punya suami istri 2, dia ikhlas kok. Napa nggih Bu jenengan ikhlas Bu menawi anu di 2? Kelas. Ikhlas Bu. Soalnya Pak saya kan Masya Allah. mampu. Bu niki sangu Bu nggih jenengan. Tampang surga Bu. Jenengan tampang surga. Bu Pur, mriki Bu. Bu mriki. Enggak, nggih nempur nggih. Nggih. Amin. Besok kita tuku kopi. Lah iya. Enek lho iki lagi iki wong racun wong omah-omah malah duwe akeh ya iki lho. Nggih. Nyuwun sewu, kula percaya kok niki wau namung gegojekan. Gojekan. Mboten tenanan, Bu. Nyuwun pangestu nggih, Bu, mangdongakne anggene bojo kula kalih kula omah-omah selamat nggih, Bu. Ngantos Amin. Lho, Dunia jenengku akhirat. ganti neh malih selamat iki lho. nggih. Matur suwun, Bu. Matur suwun nggih Bu Pur nggih. Monggo pinarak malih. Terima kasih. Nggih sehat selalu Bu Pur. Wes Bu, 150. salim malih kula, Bu. Iya. Wah, gelange bar disemprotne teh. Iya, dan jawabannya bikin kaget ya. Luar biasa. Tidak habis pikir. Ya, monggo dipun aturaken langgam Jen. ali-ali Ayo, sayang. katur dumateng sobat ngebiar. Ya. Ngagemo ali-aliku pamrih aja lali marang aku nadyan kula boten melu besuke
sangat saya hormati, saya cintai, saya idolakan. Bu jangan naik dulu. Iya, Ini El. kita bagi tugas. Kita panggil, monggo yang bisa maju ke depan, monggo nanti ada pertanyaan 3 orang atau 4 orang, boleh nanti. Kok mriki Mas, mriki sing ngagem kopiah. Mriki Mas. Nah, nggih. Nggih. Bubur ning kono ae ya rasa wis entuk akeh kok ya. Ayo. Nggih. Yang lain Maju. ada 3 orang. Pertanyaan monggo. gampang-gampang mawon. Mriki, nggih. Nggih, 1 2. Satu Tambah lagi. lagi, monggo, Yo, Pak, Mas mriki. Tunggal, nggih. Setunggal mah Ibu, Nggih. napa sinten monggo. Ya Mas, Nggih. nggih. Monggo mriki Pak. Kene. Ya. Syukur menawi tunggal putri. Nah, niki Monggo, Pak. Niki Putri Ibu. Nah, pas, nggih. Penake ndelok wayang entuk saweran. Ya rong karuan yo lek iso jawab yen ora ayo. Nggih. Pertanyaan pertama, kula nggih Bu Kesi. Bu Iya. Kesi mempersiapkan juga. Pertanyaan pertama. Namanya siapa, Mbak? Oh ya, Ibu siapa ini? Nurul. Bu Nurul ya. Duh, mantan wedok no. Tak Mas kira Aditya. bojone Mas Aditya. Menika ingkang hamengku gati, naminipun Bapak sama Ibu siapa yang punya hajat? Ya. Bapak Mariono dengan Ibu. Boleh kira-kira siapa ya? Ibu siapa? Oh ya. Bapak Mariono dengan Bu Siti no. Bu Siti, betul Pak? Betul, Yeay. nggih. Bu Siti Menika, Umi Bu. Arsih, Nggih. Nggih, makasih Bu Matur Nurul. nuwun Bu Nurul, nggih. Sebelah sana ada Bapak siapa ini? Pak ditanyai Mbak Elisa sing cantik iki lho, Pak. Nya. Oh, Nama Mas Arif Tantowijaya. Mas? Arif Mas Arif. Tantowijaya. Oh, nggih, Mas Arif. Pertanyaannya Mas Arif. Lakon malam ini, ya, lakonnya apa kira-kira? Ayo. Lakon wayang Ngerti pada ora? malam hari ini. Lakone bengi iki Bagong keringetan. Leran jagong kebangetan. Napa? Ayo. Wis tersebar kuwi ning medsos kuwi, ayo. Sinten? Pak. Sayembara Abiyasa. Lah. Tokohnya yang beda. Ayo Pak, coba minta Sik, Pak. tolong penonton juga boleh. Nah, tak pancing iki lho, tokoh iki lho. Pak. Nah, tokohnya itu Pak. Lah, lah. Nah. Sayembara Sentiaki. Nah. Pak, Pinter, Pak. ya. Mula. Lek ndelok wayang ki ngrungokne cerita, aja mau mentelengi sinden. Lah, kula namung ningali teng YouTube mawon. Oh. Pun YouTube-an Kuntadi Channel. Oh, matur nuwun. Sampun subscribe nggih? Sampun Wah, mengikuti. Nggih, nggih. Matur Yo, Pak. nuwun. Gandeng jenengan walaupun leres anggenipun jawab menika saking Mbak Elisa 50.000 sobat ngebiar. Ya, Matur dari suwun Sobat mugi-mugi Ngawer. Gusti paringi kesehatan dan kewarasan. Amin. Amin. Terima kasih Eh, Pak. mang dungane sitok engkas, bojoku ora wayuh, Pak. Ya kalah dungane karo Bu Purwati. Berarti mantep ya. Makasih ya Pak. Sama-sama. Nggih, salah Nggih. jengipun. Matur nuwun. Nah, ini Bu Kesi bisa kasih pertanyaan ini, Bu. Oh, nggih. Pak. Nah, lah dalah iki. Pak D. Jenengan asmanipun sinten? Saridin. Wah, Saridin. musuhe sakirah niki berarti. Sakuwi Sabar. sabar. Ri. Riki golek ridane Gusti Allah. Oh, Pinter. masuk. Den, Den ki agama. Alhamdulillah ya. Sariden genku tukang sono tukang main. Den kula malah tukang keduk, Kedon apa, Pak? keduk pasir. Wah, mboten napa-napa. Niku malah jenengan manuke kuat teng banyu niku. Bedodok to, Bos. Lah iya tukang golek wedi, Pak. Pertanyaannya napa? Pak Saridin. Nggih. Niki pertanyaannya gampil mawon kok, Pak. Nggih sing penak-penak mon nyapa golek sing angel. Nggih, Ya, toh. Pokoke jenengan kalih kula bolo kok, Pak. Plek. Jenengan kula takoni tur gampang jawabane. Nggih. Pak Saridin, Nggih. dalu niki dalangipun ganteng napa mboten? Lah dalah iki. Bu, apa jenengmu Sariden kok muni ganteng iki lho? Nitakoni Pak Sariden. Nyun sewu Pak Dalang. Ganteng. Alhamdulillah matur nuwun. Lah ganteng to ibu-ibu nggih? Ganteng pancen wong lanang ya lumrah ganteng. Matur nuwun, Pak. Niku
pertanyaannya nembe pisan niku dereng pertanyaan, niku nembe Tangan ilustrasi. kula ngewel. Niku nembe ilustrasi ping kalih. Nggih. Dalangipun asmanipun sinten, Pak? Alah wong kula niki bentinten ning ngalih teng YouTube. Lah, nggih. YouTube mantek. YouTube. Lagi kula nembe ngerti jenengan kulino ningali teng YouTube lho. Nggih. Nama komplit, Pak. Cahyo Kuntadi. Nah, sekarang pertanyaan ketiga Loh. yang paling Beyuh. tenang. Kok Sak pertanyaan 15.000. double. Cahyo Kuntadi, artinya apa, Pak? Cahyo Kuntadi. Ayo lah iso. Cahyo Ki Sumunar. Wah, 100. Nggih. sinar Baskara. Kun nek kun jarne kun fayakun. Ayo. Tapi Kun niru kun. Kuntadi tadi. Masa tadi? Dukung Kuntadi. nggih. Nek cahyo iki sing jelas sih cahyo sing sumuran. Sumuran. Mergo napa? Mulai rumiyin Pak Cahyo Kuntadi niku sumunar, Hmm. terkenal, Amin. kondang. Amin. Kula nggih remen budaya, Bos. Wah. Wah, hebat. Matur suwun. Elok. Dengan Pak Saridin. pangestunipun. Nggih, menika Pak. Double, Bos. Nggih, anu nggih. Alhamdulillah. Nggih. Pak Tumbas Cahyo, wedang, dalam. kopi. bisa muga-muga niki barokah. Amin. Amin. Nggih. Lah terus tambahane ndi oman amin ae. Oh iya ya. Lah wis tak kene Bu Purwati mau lho. Amin ki yo dene tambahane amin. Nyoh. Wah. Ya. Saridin iki bareng munggah panggung wis ilang sipate menungso malah kaya kotak amal we. Lah dalah. Ya, sekali-kali sedekah kali kula. Aja omong ae nyoh. Nggih. Ya, tiga Siji dulu ning ya. tengah, Nggih. siji ning pinggir Pinggir. pas, gak jomplang. Ah. Amin. Matur suwun. Sami-sami Matur Pak. nuwun Pak, Wanyep. donganipun panjenengan nggih pangestunipun. Terima kasih Bu Kesi. Iya. Nanti kita lanjut lagi pertanyaan Oke, berikutnya. lanjut juga ya, El, Nggih, ya. sampun Bu. Tadi Oke. permintaan selanjutnya ada apa tadi? Ninggal Ninggal katresnan. katresnan, Mbak Elisa. Monggo Nggih. mau Winong apa Birgita, Pak Umi? Monggo Bir Pak kita, Cahyo. bir kita. Oke. Iya. Sing wajahe mirip kaya sampean. Apa, kaya Ayo, apa? Mbak Birgita. Tak tang tak dang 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 dang. Oh ye, yuk. Niki wajahe mirip karo jenengan, bodine ya mirip, solahe ya padha le centil. Masa? Oh iya toh. Enten sing mboten mirip, Pak. Apa? Mbak Elisa niki punya pasangan, saya enggak punya pasangan. Pedhot ta kowe? Bar pedhot Pak. Alhamdulillah. Ya ampun. Menika mas-mas ingkang lajang, menika Birgita baru aja mendot. Kapokmu kapan? Ada sinden senggel Mula. satu lagi. Kowe tak omongi. Apa, Pak? Mula aja nemen-nemen gandrung karo wong lanang. Wong lanang-lanang aja nemen-nemen ling ngragati karo wong wedok. Tiwas tukokne apa-apa ulang tahun dikado, duwit entek nggih ngragati wong wedok. Lah bareng rabi terope karo wong liya. Ya, si bale lagi sinan dhewe ya. Wonge teko. Ah, Ya Birgita kuwi. Ya ora Ora apa-apa. apa-apa, itu Ora berarti apa-apa. ada kehendak lain akan diberikan jodoh yang lebih baik lagi. Amin, amin, amin. Lah aku mbiyen ngene ping 15 enek bir pedhot ngono. Apa nggih, Pak? Nggih ora Oh, apa-apa. Jojo percaya wong lanang biasane ngono, pacaran ping 3 ling aku ping 15 kayak gitu. Dibesar-besarin nek wong lanang iki ngono kuwi ben ketok gagah. Iya lek ora besar kuwi ora seneng. Ayo. Ya, Mbak Birgita ini ada permintaan ninggal katresnan. Oke. Di Oke. cara napa niki wau model? Ngene wae, sing sepisan langgam, kedua samboyo. Oh iya. Nggih. Langgam kemudian samboyo. Diaturake Mbak Birgita karo Mbak Elisa. Ayo dhisik Bir. Ya, buka celuk. Oke. Nangis sore
nganti Napa, Mbak? Ya sedih dari EFC. Oh, Taman Juruk. Oke, kaya padha karo batinku to. Oke. Aku sering nembangne kuwi lho ya. Ing kuda salah karo Sulama. Sik kula tak maos niki Mbak. Monggo. Saking Bapak Haji Daryono, saking Klecorjo Mejayan Madiun. Kanthi dawuh sugeng dalu Pak Cahyo, kula monitor saking Klecorjo. Matur nuwun. Nggih. Ugi menika sugeng dalu Pak Cahyo nyuwun lagu Bojo Biduan ingkang nyekar Mbak Winong utawi Mbak Birgita. Matur nuwun. Bojo Biduan iki lagu piye ya? Lha iki. Bojo Biduan. Karo Sulama. Lah nggih, matur nuwun saking Sairan Kalimantan Tengah. Weh, Kalimantan Tengah halo, jauh-jauh ini. Saking Pak Kentut Karanganyar tukang listrik. Jian Winong Jo suarane kaya banyu zam-zam. Suara kaya banyu zam-zam piye kuwi? Kotlok. Lah ya. Wilujeng dalu Pak Yoyo kula nderek wungon mirsani online saking Bandung. Lakon Setyaki Sayembara sae niku. Lakon lawas sing jos. Salam budaya kagem sedaya kemawon saking Bapak Adi Wijaya, Ketua Umum Paguyuban Seruling Mas Cabang Jawa Barat. Wah, iya. Oke, terima kasih. Ugi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nderek monitor mirsani wonten ing panggung. Wonten dalemipun Pak Mariono. Salam budaya saking Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Wah. Pundi Pak Marsono? Bayarka. Kuwi Bayarka. Ayo. Ugi saking kadang kula kinasih salam budaya maju wayang Indonesia. Nderek wungon nyuwun lagu Jenang Gula saking Mas Halintar Cokro Patnobo. Wah, Halintar tadi udah dipinangkani oleh Mbak Pinong. Oh, Mas Halintar. Ayo. Karo Sulama. Mugi-mugi sukses sedayanipun Mas Yoyo saking pepunden kula Bapak Ki Suryanto Karanggede. Wah. Ki Suryanto. Bapak, matur nuwun Bapak kepareng monitor. Ugi anu Mbak Elisa. Nggih. Wonten mahasiswa kampusipun Kesupen saking Bogor. Ya. Menika penelitian tentang dakwah di dalam wayang. Wes. Naminipun Mas Bobi keroyo-royo saking Bogor tindak wonten dalemipun Pak Mariono mergo neliti dakwah wayang. Tentang dakwah wayang. Oke, semoga lancar penelitiannya. Jos, terima kasih. Saking Bu Kesi, nyapa Bu? Pak Jombanyo lho, nyapa to Bu? Saking Bu Kesi karo Sulama. Sugeng dalu Pak Dalang nderek wungon saking griya kula penggemar Pak Cahyo lan penggemaripun Mbak Elisa Lasso. Wah jan kompak sanget jenengan Pak Cahyo karo Mbak Elisa jan muga-muga saged jodoh. Wah iya. Tak tambahi dhewe. Wola. Tambahi dhewe karo Sulama. Nggih matur nuwun. Pak Dalang penggemar panjenengan saking Bojonegoro nderek mirsani nyuwun gending lewung. Oh nggih. Nggih. Lan ugi sekedhik caos informasi utawi woro-woro tanggal 1 dan 2 November akan ada peringatan Hari Wayang Dunia yang ke-9 diselenggarakan oleh ISI Surakarta. Tanggal 1 dan 2. Saya mohon nanti Mbak Elisa nanti goro-goro membuat video ya. Siap. Disiapkan. Oke. Siap. Demi wayang kita. Nggih, Taman Juruk berarti Mbak Trihastuti. Iki telu cukup toh? Cukup. Karo Mbak Diajeng ya. Cukup. Nah, ya, iki sing kulino dolan ning Taman Juruk. Karo Sulama. Ayo nggih. Apa Taman Juruk menika janjane lagu lawas ning menika viral malih. Nggih. Apik luar
biasa Mbak Elisa tengah, nggih. Lek ra cukup ning pawon, Tik. Ayo, Tik. Monggo, Taman Juruk dados oke. Mbah Kirun, Sugeng mirsani Mbah Kirun. Sugeng mirsani Abah. Selamat Hari TNI yang ke-78 Mbah Kirun.